Rabbil alamin regeng ayem ya nduk. Iya. Arep mau sore rada terguyur oleh hujan ning alhamdulillah saiki terang benderang. Iya. Muga-muga tekan mengko esuk gangsaran bubar tansah terang. Iya. Awake dhewe sak kanca mulih ning omah ora kudanan mergo numpak bis. Iya. Iya, heeh. Udan ora masalah nek gur kari mulih wis sing tak mesake sing do ngasta kendaraan arupi montor kuwi. Oh iya. Heeh. Aku ya karo mesake kuwi lho Pak ribut ana nyilih mantol ki nggon kathoke suwek wae. Wis muspra tanpa guna leh nganggo mantol. Wah iya. Heeh. Ha iya, Mak. Heeh, ning wis dibalekke alhamdulillah mantole. Iya. Bengi iki awake dhewe ketinggal ceria. Iya. Ketok apa jenenge sumringah. Iya. Mergo ya pancen sing jeneng tempo iki ngaruh ning pementasan. Yo ngaruh pol. Heeh. Nek tempone rindi kuwi ya marai ngantuk. Iya. Misale bolo diutan-utan mati dening aku tung ndelep tung aku ora. Iya. Sing tempone banter iki mati dening aku tok-tok jleng tok. Nah ngono kuwi marai semangat. Iya. Heeh. Iya. Bengi iki ana ing adicara dalam rangka ya kuwi nggih menika putra dari Bapak Gatot Widodo kalian Ibu Hastuti. Iya. Heeh. Tak wacane sing wis dilakoni ya kuwi kapan ya iki ora ana tulisane iki. Ya sembuh intine wis ngono wae. Heeh. Intine adicara Walimatul Khitan pinanipun Mas Noval Aldiansyah yang insya Allah akan diselenggarakan pada hari Sabtu 4 Februari 2023 wonten ing Jurugan Sumberharjo Prambanan RT 4 RW 12 arupi pegelaran wayang kulit Ki Dalang. Sapa ya iki ya? Sulis Bronjong. Wo. Iya. Aku. Iya. Heeh, Ki Yusuf Ansori. Iya. Menjadi sebuah kesan yang mendalam akan terukir di hati kami serta diiringi ucapan doa dan terima kasih yang tulus. Nggih. Saderengipun nggih sepisan kula ngaturaken kula nuwun wonten ing panjenengan dalemipun Bapak Gatot Widodo dalasan keluarga. Iya. Wonten ing mriki wah jan luar biasa tenan. Ora sebene nduk, wah jan regeng. Iya. Heeh. Apa-apa ana. Iya. Ya awake dhewe mung ndongake muga-muga panjenengane Mas Noval Aldiansyah anggone wis dikitanke, wis disupitke besok nalikane ndungkap dewasa bisa dadi bocah sing mikul dhuwur mendem jero karo tiyang sepuhe. Iya. Tekun ngibadahe, rajin salat 5 wektu ora ana sing bolong-bolong. Iya. Aku ngandani ngene iki aku dhewe ya kadang kala sok. Lah iya. Heeh. Lah mula kuwi saling lek tinelek dan kinandan. Ya, Kuwi istilahku. Mbuh kuwi kata-kata saka ngendi aku dhewe ora roh. Saling kandan mengandan. ya, Ngandani. ya, Lek tinelek saling mengingatkan. ya, Nek sing jeneng ibadah kuwi utama ora ngono. ya, Salat ki nek wis bar supit ora kena ditinggalke. ya, Lan muga-muga ya enggal nyane keluargane Pak Gatot Widodo bisa enggal sowan ana ing tanah suci ya, Nduk. ya, amin. Iki aku uga ngaturake panuwun karo panjenengane Mbah Walgita. Ya, Pak Walgita Manis Rengga, daleme ana ing Manis Rengga, KTP-ne Prambanan ora ngono. Nek jarene Mas Gatot iki jarene. ya, Iki jarene Mas Gatot. Wayangan bengi iki Mas Gatot ki gratis ora ngetokke dana apa-apa. oh, Sing ngragati kabeh Mbah Walgita lho, apa ora gleleng. ya, Tak takoni jare juragan mbako wis apa-apa duwe mobil pirang-pirang iki apa jenenge omah wis gawe iki besok insyaallah nek apa jenenge daleme Mbah Walgita sing enggal iki wis dadi nimbali awake dhewe meneh. Lho apa ora gleleng tenan. ya, Sing ana Manis Rengga kono nduk. Wah jan aku sowan mrono ki omahe iki Jawa ngono ki lho klasik jan ngademke ati tenanan. ya, oh, Dhisik ya tau aku duwe omah kaya ngono ki ning saiki wis gari jeneng wis didol. ya, Ning ora dadi ngapa.
ora dadi ngopo isih gandroke nggo adah jamen. Iya. Heeh. Ya ngono kuwi. Nek penjenengane Mbah Walgita kuwi wis tenan. Ya, aku ya alhamdulillah iki mau diparingi pusaka kanggo mayang ya kuwi wayang Setyaki karo Gatotkaca. Ya, alhamdulillah kula ngaturaken pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng punjanipun Mbah Walgita dalasan keluarga Mas Gatot Widodo. Terus ana Mas Heri, terus ana Mas Gandung. Terus apa Mas Sigit, terus ana aku rada lali ya ora teko kelingan. Wis pokoke niku, pokoke Mbah Walgita dalasan keluarga ngoten. Ya matur sembah nuwun. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng sak lami-laminipun ya nduk. Amin. Panjenengane Mas Gatot Widodo ki uga duwe apa kuwi rental travel ngono kuwi lho nduk. Oh ya, nang Google Map ana ya kuwi Naufal Transport. Ya. Asmane Mas Naufal Aldiansyah iki sing diagem ora ngono. Mbah Walgita ki ya panjenengane ya luar biasa tenan, apa-apa duwe. Sing ora duwe mung kanca turu. Iya, tenan kuwi. Iya, Mula kang saka kuwi awake dhewe ditimbali ana ing kene iki supayane caos lelipur marang ngersane keluarga Mbah Walgita, dalasan keluarga. Iya. Supayane terhibur uga warga masyarakat ing kene iki uga apa jenenge entuk hiburan mergo iku wis arang ana hiburan gitu. Iya. Mbok menawa. Iya, Iya, wis langsung bae bengi iki awake dhewe sowan ana ing kene nampa nawala sejumlah akeh ora sebene. Iya. Alhamdulillah iki ana Jiro Lupatma Nemtu. Iya. Iki saka penjerane Mbah Walgita tak wacane dhisik. Iya. Tak iki mau wis maringi nawala karo aku nalikane ana ing transit aku ditimbali supayane ngadep Mbah Walgita. Iya. Katur Mas Dalang Mbah Walgita nyuwun gending langgam dadi ati gubuk asmara kalian sambel kemangi. Iya. Kuwi ana werdine. Apa? Dadi ati kuwi lagu utawa tembang favorite panjenengane almarhumah garwane Mbah Walgita nalika semana. Iya. Kuwi lagu favorite Mbah Putri. Iya. Makane ya iki tak kentonake kanggo panjenengane Mbah Putri. Ya. Bu Walgita almarhumah muga-muga tansah apa jenenge dinampa ing kiwa tengene Gusti Kana dipapanke ana ing papan sing minulya ya nduk. Iya. Terus ngapa kok Mbah Walgita nyuwun gubuk asmara iki ngelingke lelakon nalikane Mbah Walgita karo Mbah Putri ketemu ana ing gubuk sepisanan. Iya. Ngono kuwi. Iya, Terus sambel kemangi. Lah kuwi nalikane ana ing gubuk ketemu terus disambelke kemangi. Terus sprene iki dadi lahirlah Mas Gatot, Mas Gandung, Mas Heri dan Mas Sigit dan piturute nganti sprene iki. Iya. Iya, bener kuwi yakin tenan. Iya. Heeh. Angger wis ngene iki lega kok, Nduk. Iya, wis ora sah suwe-suwe mengko ndak ora apa jenenge prayoga mergo iki wektune iki ya kekethok akeh iki mau. Iya. Ning alhamdulillah nek aku nek apa jenenge lekase jam 9:30 iki le limbukan iki rada suwe. Iya. Iso luwih esuk meneh rampunge iso 5:30 iki mengko. Iya. Iya. Ning bengi iki aja ngasih lali, aja ngasih awake dhewe kalimput. Iki ana bintang tamune. Sapa? Panjenengane Mbah Sehana karo Mbak Anting Lambangsih. Wah ngono. Diaturi munggah panggung supados caos panglipur dumateng para warga dalasan keluarga Mbah Walgita. Disepoti Metaraman Mas. Tutuk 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 tutuk.
biasa kaya Iya. bintang tamu apa jenenge dagelan kelas sih. Iya. Makanya lho sandangannya apa? Sorry Pak De, Mas, aku tak saliman sih. Pak De Salah, sopo? salah. Salah. Heeh, salaman sih riyoyoan. Iya. Tak benakne kabel. Heeh. Itu nek kedagelan kelas ting, Sapa? kelas ekonomi. Loh, maksudnya kelas ki kelas tinggi. Jenengan Jenengan barang kuwi maksudnya ki. Nggih, sugeng dalu Mas Dan. Kuwi lojeng dalu ki Mbak Anting lambang sewa jan nyenengke. Iya. Kalau gadah pantun kagem panjenengan. Pari ngono wae iki usum. Pantun. Oh, ya pantun ki pari kaya. Nggih. Nggih saderenge sugeng dalu yu cange. Nggih, lojeng dalu Mbak Aku Sewa. arep pantun. Ayo mengko pantun ki yaene malah ora. Lah aku arep nggodani Mas Da aja isih nom aku ya isih rung duwe. Udan-udan pantun malah teles. Ora apa-apa, aku arep pantun sik. Oh ya pantun Tin. Sihono ketiban Palu. Ora. Cakep. Syukur di Palu. Mas Dan iku lho saya suwe kok saya lucu. Oh. Lah ya lucu to. Kok ngene kok. Enek meneh. Apa niku? Sihono keselentang sapi. Ora dibleki watu kok. Engko sik. Ngosek keri-keri dibleki watu ki. Mas Dan iku lho kok saya suwe saya ngresepke ati. Atine sapa? Atiku ta ya. Aduh. Aku ora Siji rumangsa meneh. kok. Meneh. Siji meneh. Apa kuwi? Ya si ono-ono enek iki ya we. Heeh. Gak apa-apa to, Mbak. Ora apa-apa mblek ana apa kono. Ya wis ora apa-apa. Meneh ayo kudu meneh. Lah aku ya isih mikir ya. Sing mburi cengel urung tok gejlit. Oh ya, sik. Ngarep wis kabeh. Ngarep wis kabeh. Heeh. Si Hono keplinteng anune. Apane? Dengkule. Heeh, dengkule ono to. Mau aku dunggahke ah. Ya wis. Si Hono kejeger jumbleng. Saya suwe Mas Da kok saya ganteng ta ya. Iki meneng-meneng ngece lho ngene iki, Mbak. Kowe ngalem sapa to jane iki? Ngalem dalange to yo. Ben dijak. Ah iya ya ngono kuwi karepku kuwi jane iki. Ganteng ki maksudnya gamblek to riteng arang. Nek kuwi ra tak omongke kasunyatan. Lah, mula kuwi. Kan dhek ya ora ngomong. Nggih. Iya. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waduh tamune akeh. Wah gundule akeh tenan ning kene. Kok gundul. Lah piye to? Mustaka. Oh Mustaka. Sirah. Sirahe akeh tenan ning kene. Oh, iki Berarti apresiasinya luar biasa Luar nggih, biasa Mbah, yo. penonton nganti ra ketok peteng wong. Kayak ra kenek Oh, iya. lampu mergane. Nggih menika dalam rangka menapa Mas Yusuf? Menika dalam rangka wayangan. Melu-melu aku kuwi. Bales. Apa berarti dadi inspirasi to, Mbah? Loh. Kelas e. Nah, Oh, iya, kelas dagelan kuwi mau, kelas Pak. ya. Oh. Kelas ekonomi wi mau. Iki dalam rangka Walimatul Khitan pun Mas Naufal Aldiansyah. Oh, sunatan nika. Nggih, supit. Supit niku napa? Supet ya padha wae supet nggih mugi-mugi Mas Noval nggih saged dados lare ingkang soleh. Aku rong Lan dijelaske. bangun miturut dumateng tiang sepuh migunani tumrap Amin, keluarga, amin. tangga tepale, Amin. agami negari. Amin. Amin. Nggih Pak Gatot. Nah, sesuk nek nyewa travel gratis. Walang kuwi. Ya ora Travel nyewa. akeh lho travele. Bulangke lah. Oke, alep ono. Ah. Ning siji loro ono. Ana apa nih? Anting tak lebokke kol tuyul. Enak ya. Lah ya sak kowe kuwi kok nyenil. Berarti ra ono rambute. Wah ya ampun. Kole. Loh. Lah piye to? Aku rong dijelasne nek basaku mungkin beda nggih Mas. Beda, Dan. beda. Nggih. Beda. Supet niku napa? Lah apa nek nggonmu? Lah kula mboten ngertos artine supet napa. Kitanan dikitan. Kita niku lak Di Sunat wis ngono wae. ya kok Sunat. sunat, pokoke dirapikan. Nah, Oh, dikethok ikute ya, nek ngono wis gampangane Oh. ngono. Anune niku. Anune ki apa to? Sing aku ora ngerti bentuke sih tapi Ya serasa Ikune. perlu weruh bentuk. niku setahun peng setunggal. Ya pisan wae. Pisan wae Oh, nek sak umur urip pisan. ngeten nek sak ngertiku. Awang supit kok bola-bali, neh ngepres. Ayo wong lenang ki kapoke ming pisan. Nggih, Mas. Saiki Supet niku. ngopo kok sejarahe wong lanang disupet?
Nek, iki angel nek iki. Ayo kuwi. Ayo jere dagelan kelas ekonomi ya kudu pinter. Lah aku ki dudu bonge. Bong ini kenapa? Bong kuwi sing tukang nyupiti. Lah niku ngono iki sisane dideleh ndi ya, Mbah? Sisane. Sangkarepar nggo dompet apa. Lho. Aku ya ora. Ya kuwi sunahe jeng Rasul kok. Kuwi ki sunah Rasul. Oh, Nek Islam mah wajib. Wajib. Berarti nek sunah Rasul nek dilakoni kan entuk pahala. Lah jenengan iku lho seminggu pisan mbok sunat. Kan sunah Rasul. Kok seminggu piye aku keseprene we urung suwe lek aku supet ki. Agek 3 sasinan. Wah, aku mbiyen ki tetak saiki supetku nek jaman biyen saiki beda. Nggih. Nek biyen ku ya lara tenan. Kepiye kuwi lan biyen iki? Nek biyen ki dadak kon ngemut gula batu. Kae jeruk. Kuwi kon nggo ngampet ben ora lara. Ben ora lara. Cara saiki bius. Terus kuwi dipangku bapakne wedi, heeh. Heeh, terus Aku dipangku, bapakku yo nganggo sarung, aku nggo sarung. Bonge mbukak, Tin. Heeh. Lho, kados sampun prayogi. Lah kok Lah kuwi terus bapakne, niku tek kula tak kleru nek Kang Rama to. Heeh, seprene aku rung supet, le supet agek 3 sasi kuwi tekno alangan. Oh, nggih. Alangan, Mas. Oh, alangane napa? Kena Napa rit. niku? Rit. Heeh. Ah wis disupit karo rit nang garek ngerapekne. Ya dioperasi to to, Mas. Lah nek wong lanang arep ngerit apa ora dibenakne sik? Nek wong kesusu di Oh alah nggih. wong wedok ya Wong nek wedok wong ya? lanang ki supet nek wong tesan. Pesan niku napa? Ayo, Bu. Sale udah wong wedok ya, Mbah. Kuwi nganggo kunir, nganggo kunir. Oh nggih nek wong wedok nggih dikethok. Wah, Bu, ora. Oleh dikethok apa ora ono apa-apane dikethok. Wis. Mbok Iki- apane? Iku aku nek ro cah cilik bengep aku. Letekon teliti banget. Ayo kuwi guru biologi. Ha iki ana anu, Napa? pamundutan dadi ati niku mau. Oh nggih. Heeh. Hati-hati. Dadi Aku ati. urung mengucapkan lho iki. Ya ngucapke men ben ngucapke. Anu, sinten asmanipun adike? Mas Mas Naufal. Oh, sampun gerang. kok gerang kaya Naufal Aldiansyah. Nggih. Nggih. Aja tok unggah-unggahke kowe ndelok mesti. Ora enek foto, enek fotone ra? Dumeh foto dadi enek-enek endi to sing ditetaki ora eneng kok ya. Nggih, damel Mas Naufal mugi-mugi menyukai bentuk barunya. Hei, Kendang kanggo ngono. menempuh. Oh, menempuh bentuk baru. Enggak nanti nggih direparasi lagi. Reparasi kaya mau. Nggih, mugi-mugi dadiya putra kang ngabekti, soleh, pinter, saged dadi kebanggaan keluarga. Mbok yo amin. Amin. Ya ayo ngono sing kompak. Wah, cilik galak iki. Sampun, Mas Da. Nggih. Kesel aku. Alon-alon iki nggone iki sempit mah njelu ngopi aku. Nah, aku mah nibani bapake gambang lah ya Yen kualat. ngapunten nggih, wah Bu. Malah aku ra Ngapunten sopan. nggih, Bu, kula mboten sopan ya. Rada kados e. dado ngene. Apa aku tak nyedek Mas Da wae apa? Gah aku megah to. Aku nek ngungkurke iki rikuh. Angger adu arep. Aku ya arep golek jodoh ning kene. Napa niki Mas Da? Dadi ati. Kok ngawah wae ngemate sapa ta? Mbah Sehono Alah. aja GR kowe. Heeh. Nggih niki dadi ati. Cilik Nggih. yang seru Men banget. dipinangkani karo Dik Mega. mau. Oh, Dek kali Mega. Dek Mega. Apa sing jenenge pundi? duel. Oh, Dek Mega niki sing pundi? Iki Iki lho dul Dek. dhewe iki. Heeh. Lah kok cilik. Oh cilik kowe ya cilik yang ngono kae cilik. Agak gonku gedhe wae ra ngelok kok. Apa sampeyan cilik no? Wah, apa? Pawakan kuwi lho. Pawakane lho. Kaya utik. Ayo Dek Mega. Kok gigik saumuran ra aku ya, Ya Dik? Wah, iya. saumuran ning kowe iki cilik tuwa nek kowe iki. Cah tuwa ngono lho, Mas. Oh, cah tuwa kuwi. Cara bayi-bayi edan kok. Alah. Ra apa-apa aku tak sia-sia. Lho iki lho, kaya iki lho alis ngene iki lho. Aku ya jane alus. Le. Pekne kasar. Tergantung anune, Lawane. lawane. Nek Mbah Siono niku ya kudu tegas. Ayo kudu tak tegasi nek. Nek ora ya manut engko aku. Wah, Dek Mega. Nggih, Mbak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Jenengan iki sembrono pekne, Mbah.
Jana pun sudah nganu njur tegas. Sudah rungu ngono lho. Sudah apa? Sudah rungu. Oh, channel wis sudurungan wis suwe lha niku pun sepuh. Ayo dari nek nyeluk Dion. tante budek ngono. Dek Mega kelas pinten? Kelas kalih SMP, Mbak. SMP. Nggih. Lah kok padha aku iki raine. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alah, njur modo-modo. Wis meneng wedah tak Ya, Majak-majak. plester. tak ngombe. Nggih. Sampean anu ya? Anu, Adike Mas Da apa piye? Kok Nggih. mirip? Nggih, adik sak omah. Adik. Nggih. Adik jenengan? Nggih. Oh, masa ta? iya. Nggih. Kok ketok ayu iki ya? Iki kok kaya piye? Aku lenang ya, Mbak. Wedok kok. Ayo, mergane emang jarine emang ganteng mau lho. Iya. Turun ibuke nek iki. Oh, nek iki turun sapa iki? Mbok kuwi. Turun tanggane. Turun tanggane gek-gek. Ya ora ya turun bapak. Bapaknya tanggane. Ora. Ora. Ngawer. Guyon-guyon lo Mas Da. Ya Allah. Ayo Dek niki. Ayo nyanyi ra aku ya Allah. Ayo, Ben. Sing gender wis ganteng ra umum ya. Weh. Salting. Wis kono dalem gak iso dijak gender wong loro nang perapatan kono. Ayo Dik Mega ki ya atur-atur. Apa jenenge salam-salam. Nggih nyalami riyen, Dik. Nggih, ngaturaken kula nuwun kagem Bapak Gadot kalian Mbah Walgino nggih sampun Mbah nimbali Walgito. Mas Da. Mbah Walgito. Oh, Mbah Walgito. Nggih. Sampun nimbali Mas Da sarencang nggih mugi-mugi gangsal rezekinipun Amin. panjang yuswa. Amin. Karo apa sedulur Mas Daga Lover disapa sing kono ngendi wae. Saka ndi wae. Ditakoni siji KTP-ne jaluki. Kok ya Nggo jaminan. Jaminan BLT. Nggih wilujeng dalu ugi kagem Mas Daga Lovers Indonesia. Nggih. Selamat dalu Indonesia. Aku ora di Lah, ndi? wilujeng dalu ora ya ora apa-apa. Lah mboten sah nek jenengan. Oh ya wis. Saiki Mbak Siono, Sihono Lovers Indonesia. Yes, Ya. no, jelek cuma bahas. Apa kuwi? Tung jumu, wow. Dagelan kelas kaya dagelan Tong cincin, kelas. wah, bersih. Anting kentir. Basa pundi niku, Mbah? Hanya mandarin. Ora jelas mandarine. Iya. Iki aku nutupi Mas Da gak apa-apa iki. Ora Apa-apa, apa-apa. lah mbok tok sing getriplek ora apa-apa kok. Aku takon mulih ya ora apa-apa kok. Kudu ngono sarung. Mangga. Ya. Tong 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 tong. Ya. Apa kuwi? Kekarane wong kremi tetep benda rupa Among ati pawi Ora iki lagi sapa to sing takon duet mau ki sapa to? Iki sing takon duet mau ki sapa to? Lah ambu aku ya ora krungu kok ngodo nek kanting budhek. Ya diluputke ya. Luput. Luput pisan 50 150. kanopi pisan. Nah, suara ki halus ngono kuwi lho, Ting. Ya ngapa to suara aku ya nyeter iki. Mapeng e kowe iki. Cilik. Ben sing mburi iki krungu. Wah, iya. Ngerti sampean rada suda kan ya. Ya jenenge Sebagai putu lah ya kudu ngerteni. Lah wis sudah ora apa mbangune kowe blas. Banyak bicarai nggak apa-apa loh Mbah daripada Iya. banyak utang. Ya iya. Kowe kena nggo contoh lho utang ki. Wong utang ki angel lho. Dipercaya. Ora tau utang ya ndredeg ya kok. Aku kadang kala sing diutangi arek ditagih malah muring-muring. Bae kowe kudu canggih Ayo, nek sapa? ora repot. Nggih to Mas Dicup. Nun? Ah nggih bucek to. Oh, lah salah. Budek ya ben. Ayo Marus Banti. Malah Mas terus banti. Kanca kowe kae. Oh. Ngomong aku mbiyen
Nek jenengan ngreksa dalem. Nggih? Ngreksa dalem nek mriku napa? Hah? Nek jenengan riyen titele ngreksa dalem. Ngersa. Dalem sing jaga omah. Nek kae sing mbau resa. Oh, ya kae sing dijaga. Ya ting, sing ganyeter ting gak kupinge kan. Sok. Yen gampang luwe gampang Azan. yen angel Padha cilike ning beda yang iki halus. Karo sing siji jan usek wae. Ya karaktere tiyang niku lak benten-benten to. Ayo nenek padha seragam. Ayo senadyan aku usek iki mergane ana alesane kok. Napa? Udan-udanan iki biasanya kan adem dong. tak dhisiki. Apa wong urang kok Tak Mas? dhisiki. Tak dhisiki ora. Ora, mergane iki aku sumu, dadi kudu mekokok. Apa iya apa ya, Mbak? Nah aku nek ademahnya kuku kok. Karena butuh aliran udara dari bawah. Iya kowe rasa kok kan ngomong nyemelangi. Tan kena tinumbas Cengkoke masuk. Sunda. Ah, Digawe Sunda. Sunda, lidah. Iya. ya no. Iya. Sik Mbah, meneng tak nyanyi sik Mbah. Nembang kok. Ya. Nangkem. Sing koyang apa? Ora nonggone ya le joget alon-alon. Yeay. Nyamleng to, Mbah. Penak tenan. Ya ngene iki sing jeneng penghangatan gitu lah. Cuaca. Ndak jane Mbah Siono iki jane ra ngematne ra ngrungokne adewe. Lah, Wong ket mangi ngliriki sinden sing ning ngisore kok sing bobok kok. Lah kowe ya jelas suwe-suwe. Iki ya nganu
kira-kira nomor WA-ne piro ya? Ngono kae. Mbah Siono eling usia. Nah aku usia ki ra tak eling-eling mundak dhewe kok. Usianya langka kok ya Mbah. Tapi Tak yo iwani, mboten napa-napa lho Mbak, kaya Mbah Walgito niku arep wis usiane pun sepuh nek cuane banyak kan ya bebas. Lah, jenengan mau ngendika golek jodoh lah niku mbok menawa. Juragan Mbako, Mas. Wah lah iki Iya lho Mbak kuwi. ampek. Mbah Walgito niku juragan Mbako. Mbako. Mbah Walgito ke kangene Mbah Siono. Mbok didelok oh Pak Suryane mirip. Mirip. Heleh. Mirip mbakone. Ya, dilanjutke. Mas Kimpo. Ya. Oh. Tak dulu. Iya. Lah, tambah. Cokek. Mbah, gerong, hae. Aku joget ning karo ngerti ngisor e. Ayo nek Ngerti apa? Ah kecemplung. Rene nyemplung rene ngidak sinden repot to. Halo joget ora pindah-pindah. Mbok yo ngebor-ngebor sithik. Awi monoton nek estu awi. Oh ya sampai bawah ngono lho. Wis sampai bawah Ngikuti Mbak. tren saiki yo pargo ya. Kono nale selora. Ono, paling yo mancal wong siji. Nek ora yo nggon peteng kono. Lah tenera ketok. Sebagai orang tua itu harus memberikan semangat yang lebih. Oh semangat. Nah iya makane lah wong gerong mangap-mangap tok ora nek suarane. Kelakus. Ayo. Alah aku yo kon ganyi. Mas tak terusnya ndak padu lho kok Mas Da. Diteruske. Woi. Woi. Oh ya. Matur sembah. Matur nuwun Dek Mega ya Allah halus banget lho. Aku mbiyane cilikanku ya halus ngene iki lho. Allah.
Allah. Tenanan. Aku biyen cilakanku halus nek tekane Halus wong. wong cakise bayi rong iso ngopo-ngopo. Ora, pas SMP nek kayak saumuran dadi kayak Zaman nostalgia. cilikmu tak dusi wae mengkal-mengkal. Lah saiki kok ngedusi ora gelem jenengan. Ora Nyapa ora gelem ngedusi aku putumu dhewe lho. sempit gone. Apane? Mah jembar gone penari sendok. Ya kono melu kono ora apa. Ya kono melu kono. Sampun Mas Dan iki pripun iki kula? Pun dipinangkani terus Terus kowe kok pamundutane ana 70. niki terusane ini gubuk asmara niki. nggih. Ya monggo ajeng dipinangani kali sinten monggo. Ya. Ayo milihne wae Mas Dan milihne. Aku tak nyedek jenengan mboten pareng ya. Piye? Oleh nek guru nyerak tok oleh ning nek Ora arane demok-demok. Aku Wah. iki ra seneng demok-demok. Jo kuwi wanine ya nek mayang nek ora mayang ya kowe nglentruk wae. lah ora entuk-entukan kok. Lah wong isih bocah kok ya cah. Ayo ini siapa? Ayo. Via. Mbah Siono sing milih arek sapa? Oh, Mbak Siono sik sing milih. Biasane wong tuwa ki pilihane apik. Sing di? Hah? Sing lor dhewe? Ayo sapa? Lah sing Sing pundi? sing ginuk-ginuk apa sing nyegerne? Sing rada anu Mas, sigrak sing ndi? Wis manut jenengan sapa? Aku ya rong kulino nyigrake kok. Ya apa karo ya sapa wis bebas sing Niken ya apa kok? Sinten iki Mbak sinten? Mbak Sarah. Mbak Sarah. Sarah. Iki kakak tingkatku iki. Nah, aku Kakak kelasku iki. aku nek pilihan ki tepat. Nalah alah. Yo Kene. seleramu wae Mbah Jane. Dik, kene Dik. Ya wis sing sak remene Karo jenengan. simbah Mbak. kene. Heeh, sepati Mas yo. Yo. Hei. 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 Oh, hei. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Pripun cocok mboten? Cocok. Pilihane saya ono ya. Jane no wong lanangi senengane sing piye to? Eh? Wong lanangi sing piye senengane? Ya nek kowe iki ora ono pilihan. Jare sih wae. Rahasia lho. Rahasia. Rahasia pabrik. Rahasia. Ya. Engko senengane sing rondo no kae. Iki Ana senengane meneh. sing piye jane Mas Da iki senengane sing piye nek wong wedok? Sapa nih? Tipe wong cowok wedok itu kriteriane, beda-beda. oh. Ya Yang tipikal lagi iki sama. sing Sama gedhe. rata. Lah aku Dhuwur, apa nih sing gede? Pamane ku sing urung rampung, gedhe dhuwur, gagah ngono kuwi. Terus brengose Oh, tipis-tipis. nah, beda. Kuwi. Aku nek piyayi putri Hmm. sing tak pilih tetep atine. Alah. Rempelone. Wah kok ning angkring ya. Ususe. Lah iya, ususe. Heeh. Lan liya-liyane. Mbah. Heeh. Mbah. Piye? Sampe pengen aku bahagia ra? Seneng nek kowe Lah iya bahagia. toh, makane aku kan putumu iki. Heeh. Nah, aku ki lagi tekon Mazda to. Kriteriane wong wedok edek iki apa? Jarine gede, ya toh. Lah Gede aku kan dhuwur aku awake. aku kan dhuwur to. Aku dhuwur ra? Ya Dhuwur dhuwur apane, kowe Nek? ke Nek kowe iki pandian sik dhuwur kotak ya apane, sik? dhuwur. Dhuwurmu pira? 149. Balah lah kok cebol. Karo tengah meter wae susuk. Ora eneng. kowe. Aku 11 cm wis dadi pramugari. Walah cupet. Kuwi Ya wis. wong apa jenglot. Ya wis ben. Nah, Iki lho. Nyanyi iki lho. apa? Sapa sing nganu bar kok gubuk asmara sapa? Mbah Walgito. Oh, Mbah Walgito Sing iki. ngersake. Mbah Walgito. Heeh, sing ngersake Mbah Iya, Walgito. ini Sake teng pundi? gubuk asmara. Lah teneng mriko nika. Lah nika. Nduk, sing pundi kirangan sing? Oh, lah nika. Oh, nika sugeng dalu. Anu, Mbah Walgito niku ten gubuk asmara nggawa cat abang to. apa? Lah terus nek gubuk asmara nek Stempel ono kelurahan. warna abang, tondo isih perawan kuwi lho. Wah, aku nek ante ngomongi mah deg-degane. Maksudnya apa toh? Aku Ora enggak paham. apa-apa wis kowe iki. Lewis Oh, kebaya abang. Heeh. Oh, gak Lah apa-apa. iki. Kosek-kosek ya. Iki dibawani mboten Mas. ngomongin Da? aku ya, Eh dibawane, suarane. dibawane duet. Iya. Apa, Mbah? Iki ya ben ngendika. Oh, nggih, matur napa, Mbak? Suarane aku rong krungu Alah, alah. Oh, tak suarane gelem mau, Mbak. Malah mbok tok grujuk ujar. Aku wis kudanan lho nang kono dadi payung ning piye? kono kuwi. Kono wisatane ngendi wae? Ora apa-apa. Nang kono watu goyang. Edan ya wong tua to makyer.
Ayo. Lah apa isih? Isih mayer. Ayo anu ne lakune. Kok Lho kepiye? pucet ngono kok. Eh? Pucet jenengan iki. Aku wong Indo kok. Apa kuwi? Pucet ki wong Indo putih-putih. Indomie. Indo Iya. grosir. Bawani. Yo. Nying. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur terus keting Ayo pambuka. Lingsam yen ke mutan halus ngono kuwi penak Lelah. Lelampahan kang kawuri Rat. ya kadon domblong kabeh lali nuting kok ngantek ndoh Terus no tulus. tresna tulus Ayo, ayo. mergo ning gubuk asmara Cengkok simbah ya ngono. ayo Ayo. yo Yo, seragenke langsung, Mas. aku sik Ayo bebas. oh iya ah sing penting kono wah nyemelangi tenan bocah ki Ah. Yo. kreatif kok ya nek berarti nek terlalu kepinteran aku harus nyuara lho mbak ya nyono kok ya lambe mudik kok Yan. yen liwat aku ke Iya, tempone iki semene iki ya. nek ngemek ngantuk ta Ngantuk. Ya penak tapi nek jogeti. Cadetan satro Yo. Woi. Woi. Iya. Ya. Iya. Woi. Iya.
Iya. Oslo, Oslo. Lolo. Ono ki demoken jajal, Mbak. Demoken apa? Apane? Apane wong arep takon jawel janggute kok iso nyah-nyoh-nyah-nyoh. Arep tak Apa toh? demok kok malah. Ya ayo teruske, Nduk. Ya. Cetetan sajroning saya hati aku kowe dadi garwa margoletik ning gubuk asmara Sampun pun minangkani. Wes ya, Mbak. Heeh. Iki wis diaturke loro agian. loro Tasih kathah to pamundutane. Tasih, jane- tekan subuh. Jane nggih Iya. tesih kathah iya. terus selanjutnya Masda Selanjutnya fragmen antara Mbah Siono kalian aku gak fragmen iki Aku saru Aku kok bah sethithik wae mah garesku kena gampang. Loro Heeh, iki ra iso iki fragmen iki to Oh, ya. iya. Apa aku fragmen kalian jenengan nggih mboten napa-napa? mah aku mah. Aja Wis aku dadi Roro Mendut ra apa-apa. Ora. Aja tenan nek ro kuwi. Cah aku. Remuk. Kok koyo Nyemelangi. benci men to ro aku iki. Ora lagi uje bocah. Aku ya bocah. Ah kendir. Ya Iya. wis. Niki wau tesih enten Nggih, wonten setunggal. pamungkusan napa? Sambel kemangi niku wau lho. Iya. Ya karang ya sing jeneng cerita iki mesti kaya istorine ya Mbah. Nggih. Alure apa kenangan-kenangan masa lalu iki mesti wae teringat. Ya. Anu Marai disambelke. kelingan dadi ati iki Lah. mergo sejarah. Nggih. Nggih, dadi ati to, ketemu to. Apa pandeng-pandengan, temet-temetan terus dadi ati, Dadi ati. terus ning gubuk disambelke kemangi. Nih Ya. kemepiar. Nah niku nek Pak Walguna ya. Pak Wagito. Pak Pak Walgito. Walgito. Nek Mbah Sihono piye kisah cintamu biyen? Wah, aku tundo poin. Piye Piye maksudnya? Apa kuwi? perlune nek biyen? Oh. Oh berarti satset. Wis rasa berdele-dele. Lah nek saiki iki ya kur manut. Lah mosok ketemu langsung rabi kan ya ora mungkin. Ayo ora. Raketang culek-culekan sik apa piye? Apa kowe? Wis ayo gak apa. Ini nyemelangi cuwek-cuwekan bareng. Culek-culekan. Loro to, loro. Heeh. Mosok tak kira ya ora enek kisah cintae. Ya ora eneng. Aku kira ndek kisah kok. Aku nek saben taun kuwi ganti memori kok. Memorine ganti. Ayo kur ilang terus ya. Niki sambil kemangi kula kalih sinten? Pun jenengan piyambak Jenengan, nopo ya. Tapi sinten? mboten usah dibawani ya. Oh, Ya. mboten usah. Wah. Iki mantep lho, Ting. Sambal kemangi iki lincah nek iki. Genah. Kok sing ya. mingking kuda kejawahan mboten? Mboten. Tasih semangat, Pak. Sesing. Sing banter no, sing seru. Kurang seru. Waduh. Nek mau Sing angap. bengok sing ngarep kok ya. Sing bengok sing ngarep kok ya. Heeh. Sing Aku ngarep. tak rada rene. Sing ngarep bengok-bengok ra nyawer. Iya. Ora apa-apa, Pak, tapi ngene iki wis apresiasi Ora banget. Apresiasi. Nek iso diodot Ning iki kena seni nggon. budaya ku rasa ngarep-arep. Nggih. Iki mah tok langkai. Iki piye to?
Wih, sing penting ade caos panglipur. Nggih. Nah, dienggo margya sunatan kuwi mau. Nggih. Naufal. Naufal. Mas Mas Naufal. Naufal. Iya. Nggih. Naufal. Nggih, niki sambel kemangi langsung mawon. Sambal kemangi. Nggih, Ya langsung nganggo mawon. bulek to ya. Yo Diulek yo. sih. Layahe cepake muntune. Ya, yo Mas Kim. Ambil kemangi. Yo. Jangan asem kecut sambele kemangi mangane bubar nyambut gawe sajan lawuh tempe ning sehat pokok seger ayahku lempana nganggo modai salam tuku bibit lan rabuke mangan sabengi sego sambel Hey, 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 hey.
sudah dipinangkani sedaya pamundutan saking Mbah Walgita. Nggih. Sambel kemangi. Nggih. Heeh iki apa jenenge? Terus ana pamundutan iki mau ke lho sing Napa? Anu, Mbah. pamundutan rujak jeruk saking Pak Rudi sapa Pak? Wah, halusan ki. Wis alusan. Saking Pak Rudi Jogja. Oh, Pak Rudi nggih. Sing dikersake panjenenganipun Mbah. Anu kok Mbah Niken ngasih arep anu. Oh, Mbak Niken. Iya, Ayo, Mbak Mbak Anting Niken, karo Mbah. jumeneng, ayo. Mbak Anting lenggah riyen. Iya. Istirahat dulu. Rujak jeruk. Bar Rujak sambel jeruk. to rujak. Nah wis seger ora sebene. Iya. Es degan kopi walah. Tonjit. 76. Kok mboten disepoti? Ya disepoti Disepoti, sing nyeleneh sepote. Ya. Nggih, sugeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Niken, Tante Niken. Iya. Iya. Menika pamundutan saking Pak Rudi Jogja. Saking Pak Rudi Jogja. Nggih, kunjuk kagem Pak Yono ingkang wonten Jakarta. Nggih. Kae ngapa kae lungguh nang kono kae? Ampun teng ngriku ndak kejengkang lho. Ora iki aku ya nang nggon wis tak jarak kok. Mengke basah lho, Mbah. Tak delok diajari Nek mengke. teles kaya ket mau. Lah iya kono. Kok gampang menteles lho. Memancing suasana. Nah iki wis genah iki. Apa ya jek iso dipancing? Tekate di jolo. Aku tak lingguh kene wis. Wong iki Monggo pundi? Ngendi ya? Dhuwur itu ora iki. wong iki titele MB, Mbah. Apa NB? Master Biologi. Iya. Nganggo S biologis. Oh, MBS. Iya, Ya, mangga. Penyura apa songo? Rujak jeruk. Songo mawon. Ngangge songo mawon. Nggih. Ning pilane akeh iki. Songo Sing dienggo abang. maksudnya iki larak patetane. Oh, larasan nggih, nggih. Patetane. Njak ngawur. Ya. Pangadang ning tengah lawan. Jos Mbak Niken iki cengkok Niki gregel. kula napa jos kok. Apal napane? Apa ampun nate nyobi? Suarane. Oh. Maksudnya. Uduk-uduk apa? Rajeng iris iris. Nah iki penyanyi tenan. Penyanyi iki ciri-cirine mikire nyekreng ngene, kuwi nganggo dingonokke. Ah. Iris. Ayo dijokke mundurke ngono. Niku teknik. Lah iya ku Ah, teknik. teknik lho. vokal. Aku wis hafal kok kowe. Nek ngeten iki rak metune swara niku nah Dinggo gampang. ngatur pernapasan. Nah, Ah, iya. betul. Napas buatan. Kono ki ndek cara dhewe gawe eko manual. Ki mike di Gaber. Dedet. Kapulare racing. Rujak. Tan kendatan saharja racik. Kok mah do nglentruk to? Ya ngrungokke swara kaya ngene iki Penak. marai. Iya penak ning ati. Kusut suarane. Meneng wae Mbah, aku lagi kontrasepsi.
konsentrasi. Konsentrasi kok. Wah. Kok meneng ya during-uring, monoton. Oh iya. Lah mbekane jenengane muni lho. Ngik ngik. Karang jak menjiwai ya. Oh lah adem kok mula ya mengi. Heeh. Ngampet ya. Mokata tiya jepi rojak ekinacar Nang endi? Neng layar. Wah iya. neng layah lambah lambah Kula petu. Kula Jawa. Ampun ganggu to. kula Jawa lombok rawit Nora suwe bapakne dole wis teko Ngatrang rujak jeruk sarwa matuk janji atine sarujuk kuyup anggrung kabeh budaya muring rembaka kuncana saindene nuswantara mangkene iki rasane ngati rasa risi suwe ora dipilih mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen sajake arep balik wajibane bapakne Iya. Ae. Sembah nuwun. Iya. Heeh, Mbah Seana. Dalem. Iki kok tak rasa iki wis sing pamundutan sing wigati-wigati wis diaturke kabeh. Nggih. Iki ya sing jeneng gojekan iki nek kurang ya kaya Kurang prayogi. heeh, ning nek kokean ya Kebacut nggih boten sae. boten sae ya. Mila saking menika kula gegojekan sak menika kula kethak semanten riyen mengke kula lajeng nek gara-gara tesih kathah. Nggih, nggih. Semanten ugi kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Nggih. Lan sedaya warga mriki
menawi anggen kula gegojekan keladuk nyun agungi pangaksami. Nggih, matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kula wabarakatuh. nggih. Nggih, semanten ugi Mbak Anting kula nyuwun pangapunten. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Nggih. Nek umpami kula anggene Napa niku? Gojekan. ngomong ngono gojekan kok enten salah lho Pak Masda. Nggih, Gak mboten apa-apa aku napa-napa. gak iso basa tapi. Mboten napa-napa, Nggih, mboten pokoknya bahasa kula nyuwun Indonesia. ngapunten nggih bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon. Nggih. Pokoknya aja lali tetap dukung Masda. Oke, matur Nggih, sembah matur nuwun. nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo nduk teruske lakon dhisik. Oh iya. Sadurunge teruske lakon ayo kirim pati kanggo para leluhur lan punden dalang sik ya nduk. Ya. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugraha wae laruhi para punden dalang sakno semantara Al-Fatihah. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Ayo nduk neruske lakon dhisik. Ayo mak tak derake. Wulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati ramane Sayyid Abdullah ibune Siti Aneng Mekah lahiripun ing Madinah madhep Rasul